piye toki? Bedekan iki arep tak gawe amot botot, Dik. Ora tak gawe amot 23. Kok temen to Mas Kiti? 23 wanita cantik. Masa to Mas Kiti? Mas Kiti piye to? Kerih lho. Kerih ora yo malah penak to, Dik Peni. Oh ngono ya Mas Kiti. Berarti untuk durae. Oke.